Mulane wong kadang-kadang nek sedekah niku butuh keberanian. Dipaksa untuk biasa menjadi orang-orang yang ahli sedekah niku butuh pembiasaan. Mulane kita niku mulai cilik niku sudah dibiasakan oleh orang tua kita menjadi orang-orang yang senantiasa berbagi terhadap yang lainnya. Ambek dulure kapan duwe wis paruan. Itu apa? Membiasakan berbagi terhadap saudaranya. Nek ana kancane pas dolan bareng-bareng ora duwe nang kono, ya ngoten. Anak yang sudah terbiasa dengan didikan berbagi, ketika dia dibelikan mainan akan selalu ingat teman-temannya. Koncone buku mboten ditukokaken. Inilah kadang-kadang menambah adanya saudara nanti seperjuangan. Jadi eling biyen wayahe cilik seringane diperhatekno, nanti orang itu tidak tahu nasibnya bagaimana ke depannya. Sekarang ini kita bisa dikasih kecukupan oleh Allah. Belum tentu ke depannya kita selalu dikasih kecukupan itu. Tapi ya muga-muga tetep nang kono dikasih kecukupan terus iso nglakoni keapian-keapian. Dunia selalu berputar, dunia selalu kadang ada di atas, kadang ada di bawah. Kadang kita menemukan kemudahan-kemudahan, kadang kita juga menemukan kesulitan-kesulitan. Jadi diilingi terus. Jadi orang itu nasibnya bagaimana tidak akan tahu. Gurung tentu anak wong ora duwe terus nang kono keturunan nanti ora duwe terus ora. Kadang-kadang banyak mereka-mereka yang berhasil mencapai derajat kemuliaan dunia dan akhiratnya itu dari orang-orang yang biasa. Karena apa? Karena ingin mengubah nasibnya dengan memperjuangkan apapun itu, dengan belajar, dengan mondok ya, dengan sekolah semampunya. Akhirnya apa? Berhasil dan sukses. Apakah mereka-mereka yang kaya, yang punya jabatan itu adalah keturunan dari pejabat? Dereng pasti. Maka kadang-kadang keberhasilan itu semuanya ditunjang dari adanya usaha-usaha yang kadang-kadang menopang, usaha-usaha yang memompa semangate apa itu pemuda-pemuda yang seperti itu. Lain orang yang kadang-kadang di dalam belajarnya dengan serba kecukupan dan mereka yang kurang kecukupan. Biasanya yang kurang kecukupan itu usahanya mati-matian. Tapi yang biasa nang kudu dicukupi, dia akan leha-leha. Makanya dulu yang awalnya ketika di pondok di situ itu adalah menjadi juru masaknya, juru cucinya, tapi belum tentu selamanya akan ada di bawahnya. Mungkin Allah melihat upaya-upaya, usaha-usaha dia ketika belajar dengan upaya yang seperti itu menjadi juru masak, menjadi tukang cuci dan yang lainnya. Ini akan apa? Allah akan melihat kesulitan-kesulitan itu semuanya. Lah ini kula niku nate diceritani kata ngoten, ketika ketemu kata ngoten, iku biyen anake wong sugih. Iku biyen anake wong sugih. Nek mondok niku nggawa, nek mondok niku mesti nggawa rewang alias nggawa khodam. Nang kono kanggo nyucekno, kanggo ngurusi kabeh. Tapi biasanya ya kayak begitu tidak mau rekoso. Dan dunia berputar. Ketika jagakno sing kados ngoten niku kemudahan-kemudahan, akhirnya yang tidak sadar maka akan nantinya akan jatuh. Monggo niku kadang-kadang upaya-upaya sing kados ngoten penting. Mulane akeh kiai-kiai sepuh niku kadang-kadang keberhasilannya dari nopo? Rekasane oleh waktu belajar. Rekasane ketika beliau belajar. Nggih direwangi ngoten, mboten oleh kiriman. Krana memang ujian iki kados ngoten niku untuk menjadi besar. Untuk menjadi besar. Akhirnya apa? Dengan itu berhasil oleh mondok, barokah nggih angsal. Karena apa? Kepayahan-kepayahan di dalam itu semuanya. Nek saiki rata-rata nopo? Sing karep wong tuane. Biasane arek sing gelem kuat melakoni rekoso itu krana duweni niat. Dia punya kemauan yang kuat sehingga mengalahkan adanya. Mestine syaratnya wong golek ilmu kan ono sangu. Kadang-kadang sangunya dikalahkan dengan semangatnya. Mosok toh nang kono iku dadi nang pondok ora iso mangan. Mulane kadang-kadang direwangi ambek kerja dan yang lainnya. Tapi kadang-kadang niki kadang-kadang menjadikan apa? Akhirnya wis kadung kenal kerja-kerja tok, belajare ora, kan ngoten ya. Dadi kerjanya itu adalah dalam menunjang dia belajar. Boten diwalik, ngoten lagi. Boten diwalik. Nah, keberhasilan kiai-kiai dahulu ngoten. Kapan nek isuk melok nang sawah ngewangi wong-wong, nek bengi melek belajar. Turune dikurangi. Mestine turune nang kono itu 8 jam atau menjadi 4 jam. Karena apa? Memang waktunya ndak ada. Awan gunane nang kono iku kanggo nyambung uripe, dalu kanggo nyambung ilmune. Kados ngoten niku. Dados kata sing berhasil nggih kados ngoten niku. Mulane kula niku paling seneng, paling remen menawi krungu ceritane para kiai-kiai sepuh wekdal dulu ketika mencari ilmu, bagaimana sampai bisa berhasil. Nggak ada yang tidak rekoso, itu ora ono, rata-rata rekoso. Rata-rata rekoso. Tapi dengan adanya semangat itulah kadang-kadang rekoso itu dibalas kalian Pangeran dengan nikmat yang nantinya. Man khodama khudima. Sopo sing nang kono nglayani, sesuk bakal dilayani. Rekoso oleh mondok dengan bagaimana melayani ilmu itu, nantinya ilmulah yang akan mengservis dia, akan melayani dia. Wa qulu sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in fi dhillin shadaqatihi hatta yufsal bainan nasi. Wa qalu sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in utai saben-saben wong suwiji iku fi dhilli shadaqatihi, ing dalem aup-aupane atau di dalam perlindungan sedekah. Mulane dengan adanya sedekah itu akan menyelamatkan dia dunia dan akhiratnya. Hatta yufsala bainan nasi, sehingga dipisah dengan adanya dengan manusia, alias ketika dia tersebut menemui Allah, maka sedekah itulah nantinya yang akan menyertainya. Wa qalu innal abda, sak temene kawula, la yatasaddaqu bil qisrati tarbu indallah. Innal abda, sak temene ikilah kawula, la yatasaddaqu, nyekti gawe sedekah sapa ikilah abdu, bil kisrati, kelawan ikilah kisra niku pecahan, remuan-remuan, atau dengan arti kisra niku sesuatu yang sedikit, dengan sesuatu yang sedikit, tarbu indallah, krono apa itu, tarbu indallah, krono Allah Ta'ala Azza wa Jalla, hatta takuna misla jabal Uhudin, sehingga nang kono kaya umpamane lah gunung Uhud. Dadi sedekah titik ambek akeh niku nggih tetep nang kono memberikan kebaikan-kebaikan. Wa qalu aidan, inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabbi wa tadfa'u maitatas su. Inna sadaqata, sak temene ikilah sedekah, la tudfi'u, yakti bakal memadamkan, bakal ngleremaken apa ikilah sedekah, ngleremaken, memadamkan ghadabar rabbi, ing ikilah ora senengi Pangeran, bendune Pangeran, murkanya Allah, wa tadfa'u, lan bakal nolak apa ikilah sedekah, maitatas su'i, ing mati kang Allah, mati dalam keadaan yang tidak diinginkan, alias mati dalam keadaan suul khotimah, alias dalam keadaan yang celaka. Mongko niku sedekah napa kemawon. Mulane kala wingi kula critakaken, kadang-kadang wong sugih niku diireni kalian wong sing ora duwe. Napa malih wong sugih sing nang niku nyahnyo alias ahli sedekah. Sampai nang kono ditangletaken Kanjeng Nabi, enak wong sugih napa kemawon saged keturutan, kepengin sedekah iso, kepengin haji iso, kepengin napa kemawon iso. Kula niki sing ora duwe. Nabi niku senantiasa membesarkan hatinya orang-orang. Awakmu ucapan sing apik iku ya sedekah. Perilaku sing apik ya sedekah. Nulungi wong dengan tenaga iku ya sedekah kabeh. Hitungan-hitungan sedekah sehingga nang kono maca tasbih, macamu nang kono iku maca apa itu, kalimat-kalimat thayyibah, itu bagian dari sedekah. Ten gene hadis arba ini lah kados ngoten nggih. Jadi setiap apa itu, bacaan tasbih, bacaan zikir dan yang lainnya itu adalah bagian dari sedekah. Jadi kemampuan orang diberikan oleh Allah untuk melakukan ibadah-ibadah itu adalah sesuai. Biasanya wong sugih niku ya ujiane ya abot. Ngoten nggih. Nah, mungkin krono fakir kita atau miskin kita dengan adanya harta itu, tapi bagaimana supaya mendapatkan nilai-nilai itu? Nek kabeh-kabeh terus nang kono padha sugihne kabeh, dunyane ora asik, ngoten lho nggih. Ora asik. Sakno wong sugih. Ora ono sing ngarani sugih, krana nang kono wis padha sugih kabeh. Nah, wong sugih iso diarani sugih kapan nang kono ku sik ana wong ora duwe, baru nang kono diarani wong sugih. Nek wis padha bos kabeh, nah terus sapa sing nang kono dadi anak buahe? Pabrik terus sapa sing ngleboni ini? Masa atene nang kono gantian? Nggih mboten saged, mboten gelem. Mula niku dengan adanya sesuatu, kekurangan-kekurangan itu menjadi kelebihan. Kekurangan seseorang itu menjadi kelebihan yang lainnya. Jadi karena mulane kadang-kadang kon nopo, tatanane Pangeran itu kadang-kadang itu menawi diangen-angen, tatanane Pangeran menawi diangen-angen nggih. Masya Allah, begitu oleh noto ya. Andai kata sing kados ngoten niku akhirnya nopo kemawon diangen-angen. Nggih, diangen-angen, Masya Allah. Dadi ana sing sugih, ana sing ora duwe, ana sing butuh, ana sing luweh-luweh dan yang lainnya. Nah, nek nang kono niku ora dimodel kados ngoten. Mboten enten sing bangun. Tukang itu terus enten bangun sapa gelem. Lah padha ku akeh ning tukang barangan. Garap-garapen dhewe, kan kerepotan kabeh. Ora ana gelem petani nang kono niku napa iku tanam sawah. Sawah iku kan soro, ngoten nggih. Bertani niku soro. Lah apa mau dhuwit wis akeh kok kari tuku, padha-padha tukune mawon. Tapi dengan adanya kebutuhan-kebutuhan itulah Allah apa itu merahasiakan semuanya, entah tentang ajal, tentang apapun itu. Bahkan sampai ajal. Wong kadang-kadang niku kok moro-moro nang kono iku matine terus nang Surabaya padahal omahe Malang, ngoten nggih. Nah, kok gak nang omah wae matine? Allah kadang-kadang menyertakan ajal itu sesuai dengan kebutuhannya. Karena dia nyambut gawe nang Surabaya, semisal nang kono iku karena ada urusan di Surabaya. Mongko kadang-kadang ajale ditetapno dengan sesuai kebutuhannya. Jadi lamun gak nang Surabaya berarti gak mati, ora iso. Karena apa? Dia butuh nang Surabaya, ngoten nggih. Butuh nang kono menyelesaikan kebutuhannya. Makanya kematian dimanapun sudah ada ini, sudah ada apa itu, catatannya masing-masing. Nah, sing kita lihat niku kuasane Pangeran. Ditunggoki pirang-pirang dina lara nang rumah sakit uga mboten sehat-sehat kemawon. Bareng pas waras langsung kepengin nyelesekno penggaweane, kepengin nang kono iku nanggone apa, Tanjung Perak kono, atene kirim nang kono, tibano nang kono dadi nang mati ini. Nah, aja bapak kados ngoten. Wong kadang-kadang iku malaikat mawon bingung. Malaikat mawon gawe bingung. Takdire wong iki atene matine nang kene kok dadine matine nang kono. Padahal ndak mungkin waktu itu nek nang kono nyawane dicabut nang daerah di kota yang lainnya. Kan ngoten cerita Nabi Sulaiman iki lak kados ngoten. Dadi nang kene saiki gek nang kene, padahal catatan mati ini nang Malaysia kurang pirang jam. Ora ana pesawat waktu iku. Dilalah kenal Nabi Sulaiman iku akhirnya napa? Dikei tumpahan angin ngoten. Dadi sampai teko Malaysia jam yang tepat, waktu yang tepat nyawane dicabut. Malaikatnya godek-godek balik nang Nabi Sulaiman. Ya, aku dhewe heran. Pangeran iki nakdirno nang kono matine kudune nang gone negara yang lain. Tapi saiki nang kene iku gak mungkin mlaku wah sak banter-banter, ora mungkin. Ngoten iki. Nah, niku wis menawi menjadi sesuatu ketentuan Allah, ora usah nang niku bingung. Jadi apa yang menjadi ketentuan itu pasti terjadi. Ahkamuha utawi ikilah hukum ikilah sedekah iku arbaatun wajibatun, hukum wajib. Sedekah niku hukume wajib. It'amut ta'ami lil mudtarri, yaiku ngekei pangan nanggone wong sing membutuhkan. Ada orang kelaparan, ada orang yang tidak punya apa itu untuk penutup aurat. Bisyartin kaunihi fadilan an hajatihi. Ya. Dadi wajib nang kono iku ngekei wong sing nang kono butuh di dalam apa yang dibutuhkan itu, koyok panganan, koyok kanggo nutupi aurat, asalkan dia sendiri mempunyai kelebihan di dalam untuk diberikan. Nek lamun ora duwe, kewajiban itu gugur. Kalau dia punya kelebihan untuk diberikan, inilah ya, terus tidak diberikan, maka menjadi dosa, menjadi dosa. Kayak semisal ono tanggane ora iso mangan blas, sampai nang kono mangan bangkai, mongko mangane bangkai niki ora apa-apa kanggone wong sing ora duwe, tapi dosa kanggone wong sing ngerti membiarkan sesuatu yang terjadi seperti itu. Oke. Mandhubatun al aslu fiha. Yang kedua, hukumnya itu adalah sunnah ya. Itu adalah hukum asal di dalam sodakoh. Jadi hukum wajib itu karena memang luar biasanya keadaannya. Menjadi hukum sunnah itu hukum asal di dalam setiap sodakoh. Makruhatun, dihukumi makruh, idza kanat tasadduqu birradi. Ketika dia bersodakoh, memberikan sodakoh, tapi dengan menyakiti, ya, dengan menghina, dengan apa itu menindas. Dadi awakmu nek gelem tak kei, nek gelem ngambung sikilku, semisal kata ngoten, menghina. Itu tidak diperbolehkan, makruh. Pokoknya awakmu nek gelem dadi kacungku tak sedekoi. Semisal kan itu kan harga diri tidak ada sama sekali, tidak diperbolehkan yang modelnya seperti itu. Makruh. Haramun, dihukumi haram, at-tasadduqu ala ma yasta'inu biha ala maksiatin biqarinatin. Dihukumi haram sedekah niki wau, at-tasadduqu alaman, memberikan sedekah nanggone wong, yasta'inu biha, kang awe pitulung dengan sedekah, ala maksiatin biqarinatin. Sedekahnya ini dibuat untuk kemaksiatan. Wis, wah, oleh dikei dhuwit, langsung akhirnya apel, semisal nang kono iku akhirnya nang kono ngejak omben-omben, utawa nang kono iku ngejak nang kono iku zina dan yang lainnya. Ini menjadi suatu hukum yang haram. Mulane kiai-kiai sepuh niku kapan nguwehi sedekah niku ditontoki. Untuk napa? Karena biar tidak berlawanan dengan hati. Mestinya sedekah itu diberikan kepada siapapun itu bukan urusan kita. Karena niat sedekah wong Islam utawa ora itu tidak masalah. Karena apa? Sama-sama makhluknya Pangeran. Nabiullah Ibrahim pernah ditegur oleh Allah. Karena apa? Ketika mengajak makan seseorang ditanya, "Awakmu muslim apa enggak?" "Enggak." Enggak jadi diajak makan. Ditegur kalian Pangeran. Ditegur. Urusan sodakoh itu yang penting kita berikan. Tapi untuk secara syariatnya, secara hukum syariat, ini iso jangan untuk dibuat maksiat nanggone Pangeran kan ngoten. Itu secara syariat, maka harus dilihat ini orang ahli ibadah napa boten, supaya apa? Antara hubungan dengan Allah dan hukum-hukum syariat yang menunjang di dalam tercapainya sodakoh yang secara ideal, maka harus dipadukan, harus dipadukan supados nopo? Supados selaras, sejalan. Kados ngaten. Sunanu mu'alliqatun bi shadaqatit tatawwu. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ighfir lana dhunubana, ighfir lana dhunubana, ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li jami' syekhina wa masyayikhina wa ustadina wa muallimina al ahya'i. اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا وتلاميذنا وجميع من حضر في مجلسنا هذا من أهل العلم وأهل التقى وأهل عبادك الصالحين العاملين بجميع علومهم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. جزا الله. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الذين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.